Piye to maksude? Dilihat iki dilihat. Aku timbang kok sawah mending idonono ae. Dilihat itu cuma diperhatikan. Marah mbok pecicili. Bojone dilihat toh. Kuwi menteleng. Oh, ngoten. Kuwi menteleng. Anu besok-besok belajar banyol aja ya. Jangan ya, Dik ya. Ini kan gak payu. Ini kan paling sus ngene lho Pak. Aku selek tuwek to rene pekerjaan apa-apa to? Nyapa? Arep dalang. Wah, bisa dalang. Piye to? Dalangnya abot lho kan. Abot loh. Dalangi Abote nopo ngerkoso. to, Pak? Abote nopo, Pak? Coba suwengi lho ya. Alah gur ngono-ngono tok nyawang debok karo ngetone. Kok nyawang debok? Saiki suwengi kan ya saka sirah kene mikir kok lakone bareng napa. Mripate melek ngewatne mayang, ya toh? Pak lakone napa mboten ditentokne to, Pak? Kali. Ora. Lambene ngomong, ya toh, tangane ngobahne wayang, sikile jejak keprak, enek sing keplenet barang. Nah, Kuwi lho Apa kertasane. HP? Hah? HP. Wis engko tak duduhi. lato-lato. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing Sugeng dalu nok Cahayu Niken. Sugeng dalu, Pak De. Celuk Pakde aku. Padir masa Yo bakal. karepku ta. Pakde. Kon sapa ngatur-ngatur? Tak melok bayari ngatur-ngatur. Alah. Wong aku dhewe mbayari apa? Gak ngerti ta, gak ngerti. Gak ngerti. Niken Salindri hari ini tuh sedang bad mood. Lah nyapa to? You know. Apa to sing mbok pikir ya apa to? Aku itu PMS. Lho. Persekmania Kediri? Mantap. Aku itu mau menjalankan hormon wanita. Wayang ngabar. Kayak ngabyuk. Oh, aku siap kok, Nduk. Terima. Ini tuh lagi sakit jadi tuh aku itu lagi nggak fit, Pak De. Gak fit. Aku manggilnya Pak De aja ya. Pak Monggo. De. Nanti Wes kalau sak penakmu, Nduk. Mas nanti nggak penak gitu atau Pak aja. Enggak penak. Pak Didik gitu atau Pak D nggak apa-apa ya. Om. Anu lho. Kalau Om minta uangnya dong. Biasanya tuh kalau om itu banyak uangnya. Kuwi ora duwe, Nduk. Duite digawa sing wedok. Makanya kalau tanggapane mlebune ning wedok ning Bu Yayu. Iya, kalau Om kan seharusnya dikasih uang ya. Apalagi sugar daddy. Ini mana uangnya? Ora duwe, Nduk, tenan Nggak ngedol wayang punya, berarti Pak D aja. Iya, Pak D ya. aja. Wis sak penakmu kan. Kayak bakul pentol itu lho, Iki Pak D. lagi perdana iki lho, Mas. Sampeyan? Aku nderekne Pak D. Ora no. Didik. Cilikmu mbiyen iki udakara tahun 16, 2016 mbiyen tahun nderekke aku. Oh, nate. Awakmu isih umur piro Alah kaya isih cilik. sing potongane kaya kendil niku to sian lawamu. Cik. Sing kaya kendil ulu Aku isih diderekke ramamu mbiyen. Kendil-kendilan ning aku kecilik pinter to. Pinter apa? Pinter misui pake kok pinter. Pinter ngidoni sampean barang Wis ya suwun Nduk ya. Nggih niki saliman riyen dangu mboten kepanggih. Pripun pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sehat, No. Sampeyan sehat ya, No. Pangestunipun panjenengan sehat. Aku kuwi rumangsa bombong, No. Nggih. Tetepe Kediri tidak pernah absen dari belantika persindenan di Jawa, utamane. Dadi wiwit biyen mesti Kediri iki ketukulan pesinden kondang. Nggih. Saiki- Mugi-mugi enten generasi selanjutnya yang bisa meneruskan perjuangan Jawa Timur pesinden ini. Apalagi sinden zaman sekarang niku kan langka gitu. Iya. Zaman sekarang itu anak-anak zaman milenial zaman now itu kan pasti koyo dadi seni iki koyo isin ngoten lho. Kaya isin kaya Seharusnya itu tidak barang boleh. yang kuno kayaan. Kita oleh desa aslinya itu tidak. Seni itu bisa menjunjung karismatik kita. Tenan, Dok. Mula sampean iki aku seneng banget sampean mewakili generasi milenial ibaratnya sik seneng nguri-nguri kabudayan Jawa. Nggih, leres. Lah niku malah kula ketalit lho, Pak. Napa malih Aku sampun nyekseni. darah seni. Aku iki kaya ngopo aku mbiyen iki ibaratnya ya melok eyom sinau ngene ramamu. Oh nggih. Rama niku. Bapak Degleng. Iya. Oh, niku rama kula to. Lah piye to? Heeh. Lah mbok kira soleh. Mbok kira soleh. Ramamu iki panggah Ki Degleng. Lah iya, terus Terus ditampung oleh Muhammad Soleh. ya
Ora apa-apa padha gatine. Lah Iya, iya. penting ya kuwi. Tetep ah. ya. Padha-padha senine lho piye. Lah iya Pak Soleh sitok karo Pak mayang to, Degleng sitok sitoke wayang. bunga-bunga. Eyange ramu. Terus sing dadi eyang sampean. Mataku. Heeh. Nggih. Sing penting jaga kesehatan ya, Nok. Nggih, jenengan ugi, Agenda Pak. sampean luar biasa. Nggih. Wah, kae niki. Wah, lah niki mawon lho. Tanggapane lho. Ngerti ra, Mas? Piye? Aku saiki gering gara-gara nyapa. Lah nyapa kowe? Lek nyalangi 3 tahun kepungkur, ngerti ya? Layak. Di kowe. kene iki Kene iki. dusun perapatan Wah, kene. iya batinku kok. Kene iki 3 tahun kepungkur. Oh, Mas. alhamdulillah. Dadi no regane no rego lawas. Aku no ndak semangat asine bad moodku ya mergo kuwi. Layak. Barang ketang ditambahi 10 jutaan lho, Pak. Kok iso tambah 10 juta? Lah kowe ning kene pira? Mbah, lha kok sebute manitiane pira? Anu, 700. 700. 700.000. 700 parep mateni wong aku. Ora lho ngene lho. Justru orang itu lek manjeri kowe 3 tahun kepungkur berarti kowe iki darep-arep tekane, ora kok perkara regane. Ki masine arep tak tekani. Lho nyapa? Heh? Ya enggak boleh kita. Udan. Lho ngene numpak mobil lek kowe numpak sepeda ngungklik teko Kediri rene udan ya. Jauh sekali loh ini tadi, kamu tuh nggak tahu toh. Ini tadi tuh jauh sekali. Lah iya. Tahu gak sih? Bisa. Mas. Ibumu loh le. Ora apa-apa aku mah bar mangan rawon. Tapi suwarene wis merambah kaping-kaping ya, Nok. Oh nggih, ping ra kaping-kaping niki teng mriki. Yen aku lagi sepisan iki kok suwarene iki. Nggih, alhamdulillah. Nggih mugi-mugi benjing nanggap malih ngoten le. Nanggap Niki malih acarane apa, Mas? Sik, kowe lek nanggapne regane anyar no malian. Lho yo nah. Ya tetep sing lawas. Orang seni, orang seniman itu pelawak bahkan siapapun satu per tahun itu pasti naiknya 2 kali lipat. Oh ngono. Heeh. Gene aku melu nggonmu ora tau mundak malah bongkret. Sumpah, Lah iya. sumpah demi Allah. Alah wong bapakmu iki. Sumpah demi Allah Pak piye? Ngene ta, Bayaranmu pira ning Mayangkara? Ayo tak omong ning kene pira ning Mayangkara pira? Alah wis to, Nduk, ya kene. Oh, koyo aku ora tau bayar kena sampean tak kei rawon tok wis seneng nok. Lah rawon tok. Lah bapak niki nggih nganu Rokok separuh. ajar. Kurang ajar bapak niki. Piye? Ko awake dhewe mangan sego bebek. Wah. Sak grup wah seneng. Lah iya ta bener sego bebek tapi bayar dhewe-dhewe ngono lho. Sego bebek apa? Kalau sego pecel kalau lawuh payek. Lho, ra apa-apa ta penting kan dikongkon mangan sepuasnya. Sepuase piye wong pecel iki lawuh bebek Lho, ngatur. pecel lho mbok kukuti sak bakule lho ra apa-apa iki. Bebek. Kadung seneng bebek lah kepeke tenggone Yo, sego pecel. Pak. disyukuri to Mas. Wajah-wajah seperti lo mosok dikakne nang restoran. Ayo ngisin-ngisini ta. Lah yo. Lah yo. Lah ngaku ning restoran dikira anu Pak pelayan. Lah aku langgar menteng iki kan teng hotel, Pak. Oh, Hotel ngaku ki lho. apik. Lah kok bari, mang sini. Batinku sapa kok nyeluk. Kula moro, Pak. Ada Terus? apa, Pak? Ini tolong bersihkan. Aku tamu ini. Wajahmu koyo model pelayan ngono kae. Pelayan sing nyapu-nyapu ngoten niku. Lah kula aku tamu iki. Aku. Ora apa-apa Mas awak dhewe mangan sego karo pindang tok lho ora apa-apa. Soale lho awak dhewe iki lho wong seni terlahir dari orang yang tidak mampu. Pindang opo? Lho, Kowe lek awak ra- dhewe aja sombong. Kowe lek ra Dipanganane pecel yo bene, penting ikhlas. pecel mau idokne kok. Kowe lek gak iwak. Acarane apa Mas? Sunatan. Bersih. Bersih desa. Kok sunatan lho. Bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Dusun. Dusone Prapatan. Prapatan. Desane Asmara Asmara. bangun. Asmara Bangun, Pagu Kediri. Tak kuwab yo puncu. Oh iya Teh. Puncu. Puncu. Iya iya puncu. Heeh Teh. Lah sing ning Pagu sapa ya? Lho. Lah iki bocah kok uhur mari-mari to. Lah kowe iki nyalangmu ki ning ndi mbok tulis kudune ditulis tanggapan ki alamate ning ndi. Dadi ora ngisin-ngisini. Lah nyapa kok ngisi-ngisini wong aku ora udah. Lho, Lah mbok kira piye? maksudnya ki ben ora sampe salah sebut ngono lho. Lah emang aku salah sebut apa? Pagu. Lah wi salah, sing bener puncu. Kok ngeyel goblok ngeyel. Ya yo, kowe uhur mari-mari. Kan ketularan sampean. Ya. Wis. Ya. Iki ning Desa Puncu, Kediri. Asmara Bangun. Iya iya.
Ayu ngah. Semoga sehat selalu semuanya, panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi desanipun tambah ayem tentrem mulya turya raharja. Mugi-mugi tansah pinaringan selamat. Selamat kene pirang-pirang selamat. Bebek selamat. Kok selamat? Kuwi restoran ngapa to kok mbok sebute? Mugi-mugi tansah pinaringan Kok iso bojone lho. gak bojomu wis dadi wong sing inisiatifnya sing apik aja melok-melok wong liya. Sing pinter. Pinter apa? Apa ya? Mugi-mugi Ya kaya ngono pinter. Mugi-mugi. wish you all the best. Wah, alah, panganan apa to, Nduk? Wish you the best mal. Winggote. Oh, gote artinya wish the best mal. Wish you all the best. Wish you all Kamu the best. guru kan? Iya. Guru apa? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa? Eh, Tak amini lho Mas. ya ora. Guru bahasa Bahasa Jawa. Jawa. Ning di SMA. SMA ndo. Loh, ya ta. Ya. Ngono bahasa Inggris tidak iso. Lah, bocah ki to. Bahasa Jawa ki ngulangi ya bahasa Jawa ora kena kok bahasa Inggris. Ya tapi kan saiki akeh kan pasti sampean kuliah kan yo diwarai bahasa Inggris ra ketang setetek-setetek. Loh, Kok kok setata aduh ya Allah. Sedikit-sedikit. Sedikit ora kok setata. Baru setata ya mana? Setitik-setitik. Ndak udu. Lah apa? Kuwi jenenge ta kuwi. Oh, gitu Pak De. Setitik. Pak De ngerti setetek-setetek. Aku wis lali ya. Lali apa bengi nyang kok lali. Wah. Mumpung enek prei telung bengi lho, Bang. Kamu bisa bahasa Inggris nggak? Apa bahasa Inggrisnya kucing? Cat. Tapi pinter. Oh pinter cah kene. Apa bahasa Inggrisnya anjing? Dok. Apa bahasa Inggrisnya iwak? Fish. Apa bahasa Inggrisnya Mas Bambang ireng ceblok ning selokan, terus ditampani wedhus, dislentak jaran, terus mari ngono dipisui wong gendeng wis. Bahasa Inggrisnya apa, Mas? Oh. Kok iso? Wong bahasa Inggris teng telinyak Mas Bambang dipitek sing jaran sing apa? Ya ora kena. Lah ngetes IQ-mu. Kucing, Cat, kuda, horse, oke pinter. Ikan, fish, ayam, ayam, apa chicken? niken ceblok ning ndut kileng-kileng rupane cengo, terus lambe godir ya toh, lumah-lumah ya toh, apa arti bahasa Inggrisnya? Saya niken ceblok wish you all the best. Lah kok malah ning gote? Jaremu wis the best mah gote. Wish you all the best artinya apa, Mas? Gote jaremu. Doa terbaik untukmu. Yes no. Yes. Yes no. Yes Lek no. ning Jawa kan ya no. No what. Loh. Bate piro karian? No what. No bate apa? Tidak apa-apa. Oh, iya. Yes, you is the crazy. Yes, I'm crazy. Yes, thank you. Lo kok diguyu Apik to? toh? Kok diguyu to? Apik crazy Yes. artinya Crazy. ganteng. Crazy itu artinya ganteng sekali. Oh, yes. I am crazy. You no speak a thank you for me. Yo kadang aku nganggo mie Indomie sedap, mie keriting. Apa? You You- want to speak thank you for me. Oh, yes no. Yes, you good is speak English. Iya, yes no. Yes. Yes, I am crazy. Yes, you crazy. Yes, I am crazy. Artinya ganteng. Ganteng banget. You crazy ya. Lah nyata dalangnya beda. Ganteng loh dalangnya. Dalangnya beda. Loh, bedanya apa karo Pak Dalang? Ya beda kalau dalangnya itu ganteng aja, kalau you crazy. Bedane dalang gak kena dolane crazy, nek awakmu gak apa-apa. Kalau crazy? Yes. Yo, wes crazy. You seharusnya kamu tuh bilang kalau gue tuh beautiful. Oke, beautiful. Yes, thank you. Yes, you beautiful, I am crazy. Yes. Yeah, I am crazy, you beautiful. Yay. Yeah. Yay. Yeah, Pak Lurah is crazy. Maksudku Pak Lurah ya Jangan, delok. yang crazy itu cukup kamu aja karena ini tuh bahasa spesial buat kamu, jangan ditaruh ke yang lain lah. Lah omongnya spesial jare mah khusus Pak Dalang gak oleh. Enggak suka. Kudune jangan. khusus kamu Mas Bambang ngono. Khusus kamu aja Yes. Mas Bambang Yes. yang crazy, kalau Pak Lurahnya itu jancuk. Oh.
jantan, ulet dan Kreatif. kreatif. Cek to, cek. Cek. C. Nyuwun sewu aku ra misuh ki ora mari. N. Jantan. Jantan. Oke. COK jancu. Nah yo sing COK-ne kuwi apa? JAN jantan. Jantan. CUK jancu. Lho. Artine iki lho. Jantan ulet kreatif. Cakep. Oh. Cakep. Berarti kuwi mau. Jantan cakep ulet kreatif. Artine Jancu. Iya. Ini kan Itu bukan miso. Bukan miso ya. Jadi kalau netizen itu Lambe kalau goder. balikan itu katanya bilang yang rusuh-rusuh itu bukan miso. Tapi ada artinya. Iya, berarti kalau Pak Lurah gitu kamu juga jancu gitu. Yes. Iya, kamu juga jancu kan? Yes, aku jancu. Ya, aku crazy. Yes, aku jancu. Iya, saya crazy. Kenapa kok kamu ndak asu aja? Aku lah asuruh lo kirek Asu, lagi. bukan. Asu. Asu itu artinya A. A, Api. P, S. S. Itu sayang. Sayang U. U. Sayang udel lho ngene apa? U. Ulatmu. Ulatmu kuwi apik. Ora kok ngono. Lah. A, aku suka U. Untumu. Untukku dhewe. Wah, nembang. Ya, ngatur bawa ki apa, mas, Nok? bawa mas. Bawa ra melu enek Pak Gendut lho. Oke. Pelok apa selindro, Nok? Apa mas? Loh, lah kok nyanyi pengen apa? Nggih, leres niki. Anot. Wah, niku nganggo Ah, pelok. pelok pengasih. Nek madhep rene iki berarti Pelok, nek madhep rene, slendro, nek madhep rene barang. Paham ora? barang apa? Loh. Barak ngene lho. Iki Nok. jenenge gender duduk barang. Iya, maksudnya larasnya itu nadanya itu lho ning gamelan Jawa. Lah lek pelok slendro dicampur ndak iso ya? Yo iso nyatane tadi tabuh kuwi kudu dhewe-dhewe pelok dhewe slendro dhewe. Nek dibarengne, Yo elek. nanya apa? Lah Wis napa? wis sing gawe aturan ngono wis apa? Bambang dhewe to? Yo ngono, marah-marah Lah lek nabuh bareng pelok karo slendro ki suarane ora gaduk. Oh. Oh, apik kok jare. Ape wong karo mendem kok. Lah ya Pak De Trimani senengane haik ya. Minum kuntul. Lho, iki sing pilambian krune Pak Wi sing dulurmu to wi. Wi sing pernah dulurmu to? Wi pernah wi adike Pak Degleng wi. Kange Kang Degleng. Dadi kowe lak nyeluk Siwoman. Siwoman. Siwoman iki apa? Siwo iki Pakde Mantriman. Siwoman iki pensil apa? Snowman. pulpen? Snowman. Siwoman. Yo. Nah. Tintingane Pak De. Apa iki? Lah ngombe banyu Nggih, iki. pelok nggih, Pak. Lho iya kuwi melek no. Tintingane, Pak. Lho. Nggih, pelok nggih, Pak. Iya. Nggih, samonten nggih, Pak, nggih. Nggih, pangkurinoso, Pak. Lho lah lah njaluk pangkur. Nggih, samonten, Pak. Nggih. Pelok nggih. Anu jenengan tutuk tabuh lambene. Asu. Lho, suwek neh to. Sesuk nggih banner lah kowe to nggih jarik men suwek. Ya jeno. Sampeyan tak grandung. Gandrung. Wong ngene. Rinasa Layak suarane kok apik ya. Lah kok intil-intile renek to. Mosok to, Mbak? Mboten Mas, enten jenengan. kelek wi mau. Alah delok jenengan bersani to, Pak. Jenengan Bocah ayune kok ngono ora duwe intil-intil. dalangi enek rumah saku. Enek. Wong Mbak Yayu, Bu Yayu, Pak Didi tumindak setuweng. Lagi lek pipet dobil. Ora aku. Ayo. Rasa Menika swantenipun Raden Ajeng Niken Sabdri. Salindri Lah ya, monyet. Salindri.
nganggo gelar RA mundrip aku sak. Aku nganggo RM era mari-mari. Awakmu nggih. RM iki Gelarmu ya RM. RM. artinya apa, Mas? Rumah makan. Makamu, makan. Makan. Innalillahi. Ayo kowe gak tak tutne goleki tak tekek kowe. Aku nawe tak calon men ra iso terus no. Wis sekolahmu tak bakar kowe. Sampah om. Man. Kono. Kene sayang. Jangan. Rumah makan. Karo sanding ati ngente Ganteng men to, Cah. Nyapa sampean ningah inggih. Aru sinden iki lho dina iki anteng-anteng ini. Lah mbok kon piye? Mbok kon salto kejang kayang mau piye? Ora, maksudnya jan anggun. Aku suka. Ya yang sebetulnya ya memang gitu. Iya. Sinden itu harus anggun. Anggun. Aku seneng enak. Dadi wong iki katon iso klasikmu yo metu. Nggih. Sing Dadi dikangeni nggih. multi talent kan ngertine para pamirsa ki lagumu kan sing bernuansa dangdut dan sapi lagi katon apa jenenge nuansa klasik ki luar biasa. Kula niku asine malah demen sing klasikan ngeten iki kan yo. berangkatmu dari awal kan dari klasikan ngene iki to, no. Nyapa nyebek-nyebek. Demen sing klasikan nek job ambiaran budal. Lho, ya mangga budal. Sebab e? Rezekine tekan kono. Oke. Yang namanya rezeki itu jangan Ya, ditolak. bener. Kita itu bisa ndek jaranan jenenge rezeki ya ditompo. Kan halal. Yang penting kita ndak aneh-aneh, kita ndak minum, ndak kenapa-napa. Ra minum modar nang ngawur. Tuh, lah yo Pak Triman kuwi. Intine tangga sehat. Wong kuwi lek dilekne angel lho. Jare wong urip mampir ngombe. Pak D, Pak D. Dek, engko tibane kuwi ya yo. Engko kuwi gara-gara. Oh, ngono. Lah nyapa? Wis gak wis sak karepmu wis. Lah emang aku sampai gara-gara. Lho iya no. Jadi sapa? 8 juta. Mau ditambah yo ora. Ya ora kena. Perjanjiane lho, Le. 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 Apa iki Mas wayahe? Eling-eling. Kapan sumanding si sehmu Bacetno. Bisa ndak? Lho jelas gak to, Nduk? MC nek pirang-pirang puluh tahun mesti ora iso. Ratriri noso rino Lambemu kayak mak semi itu. Lepas bibiran. Masa enak nyengkok ngene-ngene. Guluku ra enak lho, Nduk. Kelemon kena gajih. Oh. Kayak celeng to kan gulu. Lah kula niki kelemon kena gajih aja. Rino. Renak Rino. Rino. Masa ngene-ngene. Ya maklum Nduk, tau step kok dadi ya. Ya mesti ngogok upil pendonomu. Tau. Yen wis disawang dimatne. Waduh. Rina Lambene brutu. Bene Ya apik ta. Enggal ratri
gulune iso lenggir-lenggir. Sliramu tanana liya tak tres nani lahir ini enaknya ditibaknya apa ya? Wis manut, apa diaturke. Ngenteni kamu. Wih ya? Ya, Ya. Baca Iki ya. lho. Mah ben ngantuk sik, gak apa-apa ben ngantuk sik. Kita bocah iki. Kan jarak penontonnya. Oh iya. Men do rasa ben ra kondur enak ya. Heeh. Kok Kok iso tobut. ya Bambang Tobrut ngono. Iki wayah nggih mini shot, Mas. Langsung ini. Bocah kok kakian lambe. Ya. Aku ngenteni tatamu kaya ngenteni madeni wayang sejenak rasa sumipat jroning Cahyo Nuswantara. Cahyo Nuswantara. Bar niki dilanjutne gelo tapi nggih kendang jaipong ya. Ndi kendang jaipong Mas Ferry. Oke. Siap ya? Oke. Kleru kuwi. Iya. Kuwi lek sambung wanci dalu. Gelo pengenku. Ning ngendi nggonku golek. Ning ngendi nggonku goleki Kang Mas papujanku. Lah kok dadi sambung wanci dalu? Dalu. Lah iya. Ya. Kon ndi iki? Kok kono lho. Sing gedhe kon kuwi lho. Ya. Kledang. Kledang, kledang. Kaetan.
ngeden iki san. Kon ngewangi sebelah kono ndang. Jajal. Bengoke piye jal? Wih guyak manuk. Ya ning sawah ngono kuwi. Manuk iso brudil. Ya. Wah, sayang. Kayange lalakon piye apa ya pancen ya ati Ini talent yang luar biasa loh Mas Angin. Jawane klasik oke, lagu ambiaran ya oke. Iya, heeh. Saiki pun gede SMA saniki. Ikan awakmu ibaratnya cara pesinden Kediri sudah top. Ambung. Coba iki enek talenta dari di sini pengen tampil Niki. duet. peserta selanjutnya. Iki Dengan kok gak candak tuh rumah aku. dedet wit barongsai apa biasa? Peserta selanjutnya di spoti apa? Teng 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 Suro. Boyo. Waduh bantengan iki. Yo ala Ya, bocah ya, ya. kok menik-menik ditabuh itu di spot. Iki ngono nganu gambyong, sepote gambyong no. Gambyong. Neneng Nenek nono nenek. Nenek no no neneng nong deng dong deng tudeng dong eng tong ang lo le lo le lo le lo lo le lo le lo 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 le. Ayo Mas gawe cangkeme lho. Iya, halo cantik. Ya Allah, dikibas nih. Iki duduk rambutnya rambut, mati. Oh kok ngibatnya rambut? Iya, namanya siapa? Oh, susunya melorot. Eh! Iya. Sing mlorot iki aku klambine ora kok kuwine. Klambine. Kembene kuwi. Ya kowe mbiyen ya kaya ngene iki. Ini biar ndak melorot besok-besok pakai sumpelan ya. Nyapa disumpeli. Sesuk dicemiti sak kulite ya. Terus nek nyepot digeradak ngono Iya. ya, Mas. Endahne perihe. Ngono ya Iya. bayi. Ngono mbok bayangne. Namanya siapa cantik? Kin. Cincin. Kin. Kin. Kelas 6. kelas 6 SD. Habis ini mau SMP mana? Batu Semeru. Sek ojo arepe kelas 6 mbok takoki SMP. Saiki wis kelas 6. Tahun Iya. depan, go sampai tahun depan lek kelas 6 kan mesti cepet ya. Paham. Langsung deh Iki lagi SD mak cenil ngono mbok takoki ke depane dia pucet kancane. Loh. Wow. Wis kelas 6 ya nak sampean Kelas nak. Tapi seharusnya kita itu ya sebagai anak itu harus mikir ke depan, jangan mikir ke belakang. Iya, Jadi betul. kayak aku ngene iki sing tak pikir apa ke depan. Jadi sok aku kudu dadi apa, nyiapne dari Wis sekarang. nyapne ya. Layak napa-napa saiki duwe lho, Pak. Iya, Besok alhamdulillah. mau besok Mobil mau jadi duwe kula ngetotne nikan ki ya ampun, Pak. Piye? Mobil duwe nggih to, kula Ah, ah. ngetotne nikan lho. Ah, ah. Mobil duwe, omah duwe, lah aku lho sing ngetotne malah ra duwe apa-apa, Pak. Ora guyon Mas, bayi amit bayi. jenenge wong lek ngetutne aku ya toh, sampean kan mesti batin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sok bakale sampean ya kelakon, Mas. Ya amin. Sing penting awake dhewe kerja kuwi dengan hati yang ikhlas tanpa pamrih, ya toh. Rungokno tenanan to. Lah ya masukku lek Kowe pengen sugih apa ora? ya pengen kabeh wong iki mesti pengen sugih. Nah, kerja. Ngutuyul. Aku kon bakul sosis lho ben sugih. Nggih. Ya, besok cita-citanya mau jadi apa? Dek Kingkin. Kok iso maling? Wek cita-citane Cita-cita Pak apa? Triman ya. Mugi-mugi lah nggih mboten sinden paling nggih tari. Oh, nek gak sinden ya tari. Dadi pokoke seniwati. Nduk. Ya ya. Nduk Kingkin, sampean sekolah wonten ndi, Nduk? SDN Asmoro Bangun 4. Oh, SD Asmoro Bangun 4. 4. Rumahnya mana rumahnya? Puncu Pak. Oh, Puncu sini. Kamu bisa nyanyi apa? Pengen nembang apa, no? Hah, sing Mumpung karo halus-halus Mbak- apa yang karo Mbak kasar-kasar? Besok cita-citanya mau jadi apa tadi? Oh, sinden sama penari ya. Oh iya. Besok kuliahnya di mana? Ya lho, padomen to. SMP hurung, SMA utawa Biasanya SMP, SMA kan gak terpikirkan ya paling ya sak mlebune lek kuliah kan mesti kan sudah cinta-cita. Oh,
saka pengalamane Pak. Iya. Dia kan ra mikir SMA bir kan gak mikir ujug Gak sekolah del ya Pak. Gak mikir. A1 provinsi ya. Iya. Mbak Nik kan harus taruh sini. Oke Pak provinsi. Amin. Heeh. Kowe nembang apa no? Mau nyanyi apa? Lamunan. Hah? Ngelamun. Ya labunan. Nggih. Ya labunan. Ini mic-nya banter nggak? Coba lihat, cek. Nggak banter iki loh. Sing banter no nyuarane no, sing banter. Powernya dikeluarkan ya. Heeh. Begeden. Maksudnya dikeluarkan kok ora mbok gedene. Belajar teknik vokal ngene Mbak Niken. Heeh, belajar teknik vokal. Warano. Lamunan Mas, nadane bes. Iki yo ngono sing ibut mangan ae rumah. Walah kowe iki kudune ya nyawang to, Nok. Awake kuru. Yo, coba dilihat ekspresinya Mbak Niken. Piye to maksudnya? Dilihat iki dilihat. Aku timbang kok sama mending idonono ae. Dilihat itu cuma diperhatikan. Marah mbok pecicili. Bojone dilihat toh. Kuwi menteleng. Oh, ngoten. Kuwi menteleng. Anu besok belajar banyak aja ya. Jangan ya, Dek ya. Ini kan gak payu. Ini kan paling sus ngene lho Pak. Aku selek tuwek to rene pekerjaan apa-apa to? Nyanya apa? Arep dalang. Wah, bisa dalang. Piye to? Dalangnya abot lho kan. Abot lho. Dalangi Abote nopo ngerkoso. to, Pak? Abote nopo, Pak? Coba suwengi lho ya. Ala gur ngono-ngono tok nyawang debok karo ngetone. Kok nyawang debok? Saiki suwengi kan ya saka sirah kene mikir kok lakone bareng napa. Mripate melek ngewatne mayang, ya toh? Pak lakone napa mboten ditentokne to, Pak? Kali. Ora. Lambene ngomong, ya toh, tangane ngobahne wayang, sikile jejak keprak, enek sing keplenet barang. Nah, Kuwi lho Apa ngerkasane. HP? Hah? HP. Wis engko tak duduhi. lato-lato. Mosok dalang jek nggo lato-lato. Lato-latoe jaman pira, Mas? Lho kuwi lak yo tek. Walah guru garek ngakokne ngene tok. Kok kowe iso dalang? Iso? Iso? Nyek. Nyanyi sik baru. Sik nyanyi sik mendalang. Nyanyi sik. Lah nyapa aku mbok dalang? Hitungane ning kene kon nyinden kok bukan dalang kok. Sampeyan wani mbayari pira aku dalang? Ayo. Rawane itu. Ya toh, Pak. Aku ya rawani mbayari aku Kula ya. mboten main bayari, Pak. Pas aku kok ngopo kuwi gadekne SK-ku. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring ramu sayang ngono kok jaman saiki nek ya. Iya ning ora pas nggon kono. Pindo samudra pasang kang tanpa wangen. Endi Kose Oh, iya. tabuane. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring ramu sayang Neh kowe. wis sampeyan wis Ngene. Pindo samudra pas aja melak Aja aku kleru Pak bocah semene kok Wong bocah semene kok lho. Mau ngoten no. Iya ning kok. aku no oh Iki iki lambene goder, mulane aja mbok tiru. powernya dikeluarkan Pindo samudra pasang. Jadi artikulasinya itu A A I I U U E E O O ya. Oke. Engko nek pinter Mbak Putri tolong siapno dhuwit, Mbak. Walah gayane. Aja No. didik ya, Mbak. Kan teknik memegang mic diwarai. Coba to ndase sing dicekel lho ndase. Jangan, Lho, jangan, oh, iya jangan, toh. jangan sininya. Aja mbok cekel Sininya. ngene ya kemeng apa? Gak ngune. Gak muni. Aja ndase sing dicekel. Gak Iya. muni. Ini kan dipegang yang Ya. sini, sininya jangan soalnya ini power. Powernya di sini. Powernya di sini. Nah, ya aja pasiro kene lho, Nduk. Ngene. Iki melok oho pisan, Bang. Wah, calon Tapi kon lu. ngene, ngene lho, lek gak ngene. Apa kaya anu lho, Nduk, kaya apa? Apa ngene? Alah kok kono. Oh iya ndak. Kaya ketoprak tobong. Jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Yo. Ayo no, belajar. Akin. Pindo samudra pasang kang tanpa Itu pasangnya itu kita ngebrolkan suara
bisa ndak? Jadi jangan diempet suaranya, bisa nggak? Lah keblek ngising lho Mas. Pasang. Ngempet. Pindo samudra pasang, jangan gitu. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan. Loh. Bocah iki jane mendem cubong apa piye? Aku tak ndak, aku ndak Lah ngerti. wong diajari nyanyi malah ngene. Bar mangan cubong to, Nduk. Diwarahi nyanyi malah. Yo. Sanyalang, yo. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan. Gononipun mengke bibar ngoten nanjake nduk niken. Yo, luwes Susanti Cahya Nuswantara. Yo. Hijau. Selamat malam Sugeng Dalu nak. Selamat malam Mas Bambang. Ya sehat ya nak. Alhamdulillah sehat. Bah aku nyawang Santi ngekampi oren ngono jan mencorong cerah ngono iki. Berbinar-binar ceria wajahnya. Ceria wong jagone melu. Kapan ke ra melu iso raine nglumpuk. Ya foto Mas kan saiki wis gak LDR. Oke. Oke. Wah, perjuangan dan doa. Wah, lah iki Sukses. kenaan lho niki. Piye? Lan benjing iki tanggal pinten? Tanggal 1. Setunggal nggih ta? Heeh. 2, 3, 4, 5, 6. Kamangka jenengan main terus. Heeh. Kowe nunut kencan wae arepe. Ya apa to Mas kok Arep cemburu iki? kencane dadak ngenteni tanggapan sik kowe. Nah, sepenting kan ger sama ayang. Ger sama yang apa kowe urung ngrasakne nduk anak loro bosok kowe. Kowe saiki jek sayang-sayangan telek rasa coklat kowe anak loro alah-alah nempur sing mau pikir. Pengen roh aku. Pamane kok Lah. Ki lho contonen apa? anak loro miskan kabeh iki lho. Lha berarti sampean sing kebangetan Mas. Ini apa? Polahmu lho gek piye to? Manten anyar apa enake ra. Ngawur. Ya, iki sewanono prapatan. Nggih. Ya ta? Nggih kan Iki Mas. aturno tetembangan mumpung wargane padha wungon, Nggih. padha mirsani Cahya Nuswantara. Nah, cocok. Sik. Loh. TKI burine Pak De. Iki halaman ya bener ya. Nek prapatan kudune ning prapatan. Iki dusune jenenge prapatan Pak De. Peh, Kudu lengkap Mas. Dusun prapatan. dusun prapatan. Zah. Musuh wong Uhud tupak jangil. Moh kacau sithik moh. Ya, Lagu karyaku ya Bang. lagu karya jenengan judulipun Gurit Katresnan. Gurita. Gurit, gurita. Gurit. Gurit Oh, Gurit Katresnan. Katresnan. Puisi cinta. Puisi cinta. Puisi cinta. Ki lek nyanyi ku lek menghayati delon. Nyawang kae jagone kae. Zah. Dingiran nek sing disawang Pak Triman. Ya ndledek suarane. Ya, Jono to Mas. Lah, Gurit Katresnan Cahya Nuswantara Erko Audio. Lah. Sumangga. Spesial Bu Kasun, Guningsih, Pak Sumijan. Menika lalagon karya cipta kula piyambak. Gurit Katresnan. Tresnaku marang sliramu. Jantung
Wis tekan Kalimantan. Iya, Mas. Telek wis entek. Yo ben to Mas ciri khas iki ngono. Ciri khas kudune dipasne karo musike to ora kok. Iki glegekan mendem kok glegekan enggak. Sampeyan ki kok jan sentimen ro Mas aku. Aku ki nggumun. Nyapa? Wong sing mbok nyanyekne mbok apik-apik ya to. Mbok gandrung trimakno dhek arep nyuling. Pak, piye? Santi kan nyawange teng kris. Nggih to. Mau wesran kok kris karo nyuling. Mas, masa rupane ngono. Alah syutingen ra ngandel. Wong we gandrung. Wajah iki gembira, Pak. Mbok karo kris nyuling. Mas, ora ngono lho. Duh alah, tenan mbok cekek glegek aku loro dhewe. Mau ala-ala mesti. Lah ora ala piye Mbak Trawis ngono kuwi rupane kok. Kok kon Mas, apa? sing wis ya wis ngono lho. Lho, iki perkarane apa iki? Sing wis ya wis. Wis yo wis to. Ya mbiyen nek peh ra tak tampa ya aja ngono. Lambe godir. Lah sing dek Iya toh, anake Bang? muni kangen sapa to, Mas? Kowe mbiyen tau seneng karo Santi to? Balah Pak, mbok cekek glegek to. Saiki. Tapi mboten wong pun gadah kakung kula nggih melu seneng. Iya, saiki awakmu wis bojo dhewe. Nah, kula nggih pun duwe bojo ning lho wedokane asine wedokane. Dek kapan kae sampe Kowe tampa aja ndare kangen? wong padu. Lah piye? Kowe aja. Wih, ane isik-isik lho Mas, cek isik-isik lho. Ayo nyanyi terus, nyanyi terus. Ayo. Kok gak oleh? Nyanyi terus. Oh nyanyi terus. Lambe gotir yuk. Weh, Kris nyapa to Kris ora aku karo kowe kanca Kris. Dadi aku karo kowe apa nek balung rine kan Lah ora nek omah kae fotone Santi kok mbok ambungi nyapa? Alah, genah. Makmu kali. Ibu dadi saksi lho Mas, ibu dadi saksi. Kae genah fotone nom-nomane gendane bapak maksud lawe. Lah, wah bosok mbok iki bawur nyawang Santi. Meneng, lek tak rodap tenan. Meneng. Lah kaya njaluk sangu mbok, tak delok Santi njaluk sangune mbok. Wis meneng tak rodap tenan. Meneng. Mas, Mas Kris. Aku fotoku dicolong karo Mas Bambang lho, piye? Lah fotomu anak semute tak dilat to. Sing omong aku bendina disawangi lho karo Mas Ati tak bandemi fotomu. Halung tak sawangi to. Piye Mas ngono kuwi Alah Mas? bolo Pak Dik. Nyapa to Pak Dene melu. Aku iki kok tau. Res, kok nomor rekeningmu berapa, Res? Kapan jero nomor rekening? Ora, ya kok mbok menawa aku le rejeki kan yo tak paring jenenge kanca. Mbok menawa butuh gendul-gendul apa tak paringi. Tutupne pra. Ya tutupne. Tetep enak. Kuwi. Weh, aja nggarai rame. Iki YouTube pirang-pirang. Kowe ya dadi nganu seneng karo aku pisan. Wah, wong tak gecek sirahe. Ya. Kaya klebon gurep. Ya. Rerencene Yo, yo. rasa tresno
masyarakat dusun Prapatan sugeng mungon sugeng midhangetaken menika saking Sanggar Seni Cahya Nuswanta luwes utawi RO Audio Halayo ayo kan soblangnya kendang Ayem. Tayo teko kendang tiupengne garaan selagareng. Gerakanmu garing, Mas. Garing ndelah lampune mati pisan. Endi? Lampu endi? TK. Lampu TK aku. Lah aku maca lho karo wong dijeglekne to, Pak. Lah ket sore mati niku. Sore mang ora no. Aku salin mang lho Padang. Jenengan salin minggah mriki to. Basa roh kula teng Juras. Wah, hamsune ket pateni jret ngoten kok. Aja dipateni. Petengan no. Petengan. Lemu macak. Lho nggih sentolopan kaya wong nyuluh kodhok ngono kene. Heeh. Nyanyi kalo, bojomu kalo. Mas Bambang gerakane garing. Apa? Mau dipundhutkan kopi? Walah ngerapo to, Nduk? Repot. Mau enggak? Mau. Mau. Gak usah rek. Ora usah tanjiku dhewe aku ra kiting ngono. Tanjiku dhewe aku iso kok iso. Ya ben mesra lho, Mas. Mripate kelo sawange kene. Gak oleh ya, Mas ngono. Ya ora oleh, padine nyekel apa tutabuh Alan dek ini aku arepe bubuk yo mau ngancani VC no, Mas. Gres, aku sumpah ora Gres, aku ki ngerti dhewe aku karo kowe sinara wedi. Aku apa tau to kok nikung karo bojone wong ki ora tau. Wong genah. Tenan aku ora tau nikung bojone wong, Gres. Kowe rasa melu-melu, Mbok. Mas. Apa neh? Sama kok gak ngelingi to. Ngelingi apa neh tepeh kakek men kenanganku karo kowe. Sama nek aku arepe bubuk ngono, sayang sleep well gak? Ngono. Apa sleep bell ya, Pak? Ya arepe bubuk terus VC ngono kae lho, Mas. Anake picek to, anak PC. Ora PC. Marah, ngono marah. Lah ora ana supie sawangen lho, padene wing nggawa tabuh, mase nggo tabuh. Kae lho, leke turu. Lah turu kok mau sebut gitu, Mas. Ya, ngono. Apik ya Mas lagune, Mas. Apik sing nyanyi ya. Apa apik nget? Oh, apik banget. Apik banget. Nggonku Karya cipta Pak Dalang. di bisa no SPD. Nggih. Sepeto sing nyanyi kae. Mesti ngono kae. Sing nyanyi sapa Mas? Mesti kok ngono nek mirsani. Kae sepeto sing Eh, coba nyanyi banyak. kae. Oh, lu masih Santi. Pacare kok. Nduk, iki sampean bar suro rencanaku tak rekod, Nduk. Heeh. Nggih. Rekaman, heeh. Rekaman. Lagu iki. Ingkang Niki. nembang sinten? Hah? Ingkang nembang Ya sinten? panggah sliramu to kok ya. Oh,
video klip. Lah musuhnya sinten? Musuhnya sinten? Aku. Zat keceplosan ta, Mas? Yalah. Kowe sambungai. Kudune kowe iki susah kok malah bunga kowe dhewe asline ya sir karo aku. Ki kapan aku muni ngono? Lah piye to Nasir nolak ngono kok ya. Nyon apa penyanyi? Ala wis meneng Pak De ora aku ora bakal Pak De. Kris, ya boloku ya. Ya. Reronceni rasa tresna Katresnan puisi cinta karipta dening Ki Didik Wibisana. Matur suwun ya, Mas. Nggih.